Pengen ngerti? Guru kuwi ora ana loro telu.
Guru Kang Sekti Mahambara. Blas ketepas. Dadi kowe ora percaya mergo aku jejering wanita. Made Tantra. Nggih. Kena kowe mastani wong wadon sak liyane aku. Nanging yen to kowe mengko sago dadi muridku, kowe tak dadekno menungso sing jiaduk leguduk, dogdeng sama ladeng, bebasan dibuacok, melorok, dibuedel mecicil, ditungi bantal. Ngorok. Ora mung cukup kowe Made Tantra. Nggih. Mengko yen kowe gelem tenan dadi muridku, kowe bakal tak lunturi ilmu jaba jero. Pripun? Tak lunturi ilmu jaba jero. Nek perkara ilmu kejadukan kula tasih percaya kalian Nyai Kenarang. Nanging kalamun aji jaba jero sak ngertos kula niku mboten wonten. Ora tembung ora ana. Ben. Kamu kono lho Made Tantra. Aji jaba menapa? Aji jero menapa? Tenan ora ngerti. Nggih. Ya wis yen pancen ora ngerti tak jarwani. Ilmu jaba jumbuh saka pangucapku mau. Kowe tak dadekno manungsa sing jaduk. leguduk. Nah, ilmu jero Nggih. kowe bakal tak wenehi enak lan kepenak. Sing ilmu jero kula badhe maparingi enak lan kepenak. Ya. Apa iya? Alah ya kok ya isih durung sakit. Bener nak gedemu iki gedhe gombong. Pancen kula niki gedhe-gedhe kombong. Kula niki cah pira wene? Umurmu pira, Cong? Umure nembe 35. Umure 35. Niku sing mandeg. Sing mlaku. 55. Mangkel ya. Jenengan niku. Tak wenehi ilmu enak lan kepenak kuwi tegese Made Tantra. Gelem mau kowe ngeloni aku, Ger. Enak ta ora? Mateni wong. Lho. Lumrahe wong sekolah kuwi bayar larang lho Made Tantra. Nggih. Nganggo dhuwit jutaan. Lah kowe iki wis tak dadekno menungso sing jaduk. Isih tak wenehi enak lan kepenak. Nek nuwun sewu Nyai Kenarang. Kepiye? Kula ngemutaken dumateng Nyai Kenarang. Apa nggih? Boten ketang kaya ngapa. Nyai Kenarang menika sampun kawengku dening kakung boten sanes guru Parwayana. Ya. Gitu. Kula niku nanti diwejang. Jare nek tumindak ngoten niku dosa. Napa malih seneng bojone wong. Lho, dosa. Kowe wedi dosa. Nggih. Made Tantra. Urip ning donya kuwi mau sepisan, Ger. Sing digoleki apa? Enak lan kepenak, nggih. Lah iya, ngopo gagas dosa? Dosa kuwi yen konangan, kelonan karo bojone liyan dikeroyok, dirarak ku bengi desa. Nanging yen ra konangan, Ger. Kelonan karo bojone liyan, saya-saya wajib bediding kaya ngene wala-wala. Enak ra karuan Made Tantra. Jenengan Jajal ora percaya. Enak. ning saestu Iya. kalamun kula nuruti kersa panjenengan, kula badhe maparingi ilmu. Iya, aja kuwatir. Aku sumpah, Ger. Pripun? Yen kowe gelem ngladeni aku, wis ilmuku samu bareng bakal tak tumplek blek kanggo kowe. Menawi ngaten kula saguh, Nyai. Kok tampa? Nggih. Tenan. Nggih. Walah Made Tantra. Walah kowe kok ndredeg Made Tantra. Kula ndredeg. Kula lagi sepisan iki demek kali wong wedok. Ora usah ndredeg. Mengko tak warai alon-alon. Oh, ngaten. Ya. Nanging Nyai perkawis menika ing mangginipun Piye? nganti kadengaken dening Bapak Parwayana. Boten sekap kula tanggung jawab. Nyai Kenarang ugi derek tanggung jawab sak utuhe. Sak utuhe aku bakal tanggung jawab. Aja kuwatir mbek kuwi Made Tantra. Menawi kados ngaten Nyai, Hah? ing papan menika badhe mbuktekaken sepinten tresna kula tumantuk dumateng Nyai Kenarang. Matur nuwun Made Tantra. Rasane atiku bunga lan marem atas yang
Boten benten kalian kula. Kula sing ngraosaken kados Nyai Kenara. Ayo, wayahe. Ya, jenengan iki. Kiku. Wong wedok agar kudu kok memeti koyo bebek. Lanang karo wedok ki jane ya padha. Nek kudu ala-ala ra kena disemayani tak kandhani. Wah, Saya umur kaya aku ngene iki aneng ae enom ora tuwa ora. Lagi geminjal-geminjal. iku trewong melak. Ayo ge. Sapa maneh kaya Makin tata. Yen pinuji kowe ngalebono aku sing kaya ngono. Latapan sajroning atiku nggih. Rene rada sejak kalawan aku. irung bangil kotek yo mutra. Anakku sing suwe magen tatra dadi cerita. Ampun medun-medun. Mbok nek ketemu gawok, Oh iyalah. kula nate ngoten terus budiken. Sareng kula midhangetaken makare kembung panjenengan. Kengipun dumateng ati. Malah saya madhep-madhep. Anggo tresnane dumateng Nyai Kenara. Pripun Nyai? Marem tenan ger alah jeg-jegan isor dhuwur. Untuk Makane tembung Rena wengi wis tak ketek. nasrahan miji Tenan yo mati tatra. Krisna nono aku nganti turunane mati. Sing nganti kok larani. Mati tatra. ning kula sampun lados dumateng kula pun ilang joko kula. Siap. Oh, sakniki kula nagih janji kepengin dados tiyang jaduk bleduk duk deng samalandeng. Gampang kok yen bakal kelakon. Ning ana syarate. Napa Nyai? Kowe kudu kacondokan kitab Tripitaka. Kula kedah kacondokan kitab Tripitaka. Iya. Wonten pundi dunungipun? Mapane ana ing gedung pusaka Raden Sliman. Wonten Raden Kacul. Raden Tata. Sampeyan ngewuh ki wong.
colong kok mang pambek lho niku karepku piye? Ya ngene iki lho. Bocah dari isih cilik tindak satu minda ora dipikir luwih dhisik. Kowe kok arep nyidro anane kitab Tripitaka. Lho durung nganti kelakon nggih kowe konangan. Lah menawi mboten kula dhewe, sinten sing badhe nyolong? Nah, iki dimen ora ngawis tarani. Sing nyolong Tripitaka ora ana liya, aku dhewe. Pripun? Aku, Ger. Panjenengan iki Mbak? Iya. Ngene iki lho. Bot-bote pengen duwe bojo isih Joko ganteng. Dadi malah ya tak lakoni. Mboten napa-napa. Biar tekor asal tersohor. Ngono. Ya wis, yen ngono saiki uga aku bakal jumangka nyidro anane Tripitaka. Ngaten. Nanging Ayo pripun? sadurunge aku jumangka, aku jaluk sangu angger. Napa mboten di dhuwit kula? Alah, duit gua apa? Duit aku ning isor bantal kalau tumpuk-tumpukan. Tumpuk-tumpukan, ada duwike bocah cilik do nabung. Aku ora jaluk sangu duit. Lah napa Nyai? Jaluk sangu ambung. Lah dalah ambung terus. Lagi seneng-seneng ya, Mboten. ambung. Halah gila nih. Lho kok gila nih? Wong ambung kra yo ning labe ya. Mosok ngene. Wong ambune mambu tebon. Ngenyek. Bar tak menyaki iki mau. Parmolin. Nggih nggih. Hah, Lah piye? ngeten. Oh, ngono. Ah. Iya. Wis ya Mak Tata. Nggih. Aku pamit yo, Gen. Sing hati-hati nggih. Ayah. Ya. Tak tututane kok. Tidak rasa akeh kahanan ing padepokan Panjang Lipat iki beda karo padatan manuk bente padha sriwelas padha asu ajak padha gaul Agate ngene iki arep ana malih. Ya, yen manut marang mata batin. Paling sing bakal mlebu ning Panjang Lipat. Iki ora nyolong bodho-bodho. Nanging sing arep dicolong iki ora liya kitab Tripitaka. Ya, lanjutane kitab Tripitaka bakal tak slametake. Mengko malinge ben kecelek.
Tripitaka ilang. Nggih. Yen ngono wis kelakon dicolong maling. Cik, kok kebangetan malinge yo ya. Nyolong kok Tripitaka. Apa digo? Kenara. Nggih, kados pundi? Coba aku tak takon karo kowe yo iki. Nggih. Lumrahe iki maling iki lanang ta wadon iki? Lumrahe nggih lanang. Lumrahe wong lanang. Cik. Ning maling bengi iki ora wong lanang kok sing dadi maling. Lah kok mboten lanang? Sing maling iki wong wadon. Alah pejan iki lho. Lho malinge kok wadon saya-saya sing dicitibro niku kok kitab Tripitaka niku ajeng dingge napa? Ayo ana gunane iki. Wong wadon kuwi arep nyolong kitab Tripitaka. Kuwi arep dijolke lanangan. Mergo wong wadon sing arep maling kuwi gatelen. Malah yo ya. Nanging mboten kula lho nggih Kaine. Ora. Wedok kok ngono kurang ajar. Aku Nyolong. ora ngarani kowe. Nggih kula niki wong wadon sing lempeng galeng kok nggih. Mboten nate ngono, mboten nate ngene. Tenan kuwi. Nggih. Aku tak takon yo iki. Monggo. Tenane kowe karo aku iki. Tresnamu ki lair batin apa ora kok iki? Menawi bab tresno, lahir batin kok Kaine. Tenang. Lahir batin sangat kula tresno dumateng panjenengan. Mila ngantos rina wengi kula ndedonga. Muga-muga bojo kula age-age dipundhut karo sing kuwasa. Pateni. Lambe-lambe yo ya. Boten panjenengan tiru agene pun ngrungokke. Kok kowe kodho rino wengi muga-muga bojoku ndak ditutup sing kuwasa. Teges kowe iki gawap parang pati. Malah boten. Kula niki ngucap ngeten lho. Rina wengi kula ndedonga. Muga-muga bojoku Kakang Parwayana diparingi yuswa dawa. Yo kaya ngono. Mergo aku iki rumangsani lho iki. Pripun? Ayo nalika aku ngepek bojo karo kowe iki umurku lak ya wis 20 taun. Nggih. Kowe Jokoro isih umur 20 taun. Nggih bangetan panjenengan kok. Mongko iki wis 97 umurku. Mengko gek kowe iki sapilut karo bocah nom sing gak. Mboten. Nadane donya niku enten joko sing buagusing ra karuan. Kula tresnane mung cukup kanggo sampeyan. Ya tenang tapi Nggih. ngene lho Nyi. Pripun? Tenane kitab Tripitaka iki ora dicolong maling. Lho kok mboten dicolong nyatane anes lho Kaine. Kitab Tripitaka sadurunge maling teko iki wis tak singitke. Coba kae lho. Lho. Kurang ajar. Wong lanang sambel gelap. Tiwas nganti timi-timi anggonku nyolong. Apike cah bojoku cah. Pripun? Karo bojo kok kuline sampun gelap. Mboten. Ngene lho Nyi. Mergo nggonku nyelametke kitab Tripitaka. Iki pamriye malinge ben kecele. Ngono. Ngoten. Iya. Nggih, syukur menawi ngaten. Ngene Nyi. Pripun? Reling aku ki wis rumangsa jompo wis tuwa. Sepuh. Kaya-kaya aku iki wis ora kuwowo. Dadi patulun koring padas lipat. Lagi saka karepku kitab Tripitaka. Iki bakal tak linterake marang murid. Mongko akeh murid ing wadas lipat. Iki murid sing kinasih iki mung siji Madya Tantra. Loro si Budayana. Iki mengko
bakal tak lintirke salah sawiji ngono lho. Dados Tripitaka menika badhe panjenengan lunturke kalian murid ingkang panjenengan tresnani antaranipun Made Tantra lan Udayana. Kuwi bener nih. Ngeten kene. Kula niki rak garwa panjenengan. Menawi nderek urun rembug rak nggih dipun keparengake. Ayo ora apa-apa, kena. Ngeten. Redene Tripitaka menika badhe panjenengan wariske. Iya. Langkung krayu panjenengan wariske kalian murid ingkang langkung dangu agenipun manyesa wonten ing Raja Sliman. Tuladhane Made Tantra. Mergo murid sing luwih tuwa ya. Nggih leres. Ya, yen pancen karepmu kaya ngono, ya tak estokake. Jur saiki coba kono undangan Made Tantra lan Udayana supaya temeka ing papan iki. Nanging panjenengan kedah janji nggih. Ya, Ampun ngantos lali. Tripitaka. Panjenengan paringke Made Tantra. Sumpah nggih, janji nggih. Nggih. Ampun lali nggih Kyaine. Janji nggih. Kuragan Suwan. Menika murid panjenengan ingkang panjenengan tresnani. Menika Made Tantra. Lah niki Udayana. Udayana siki. Udayana niki sing bagus. Coba rada maju kene Udayana. Untuk maju nggih. Udayana. Kula Bareng kowe wis dewasa, nggonmu ngadi salira. Besos. Dasar rupamu ki bagus. Ning ngene ya, Udayana, kados punika. aku mung mitungkas lawan kowe. Senajan kowe iki duwe rupa bagus, sing tak jaluk kanthi banget. Kowe aja duwe watak kementus, aja duwe watak rakus. Ngerti? Kados ngaten ngestakaken dawuh. Mengko dupeh kowe iki nyawang bojoku, isih medhuk, isih enom, isih ayu. Mengko yen aku keleno aku kowe mbok demeni bojoku aja ya. Mboten. Ayo. Mergo ngene lho Le. Aku ki ngerti katurangganing bocah lanang ki ngerti. Katurangan napa? Ayo bocah lanang ki anggere irunge bangir rada bukok. Inggih. Kuwi adikane ibarate kucing ngono trutak. Oh. Iki riyen Ning omah upama wis di sediani iwak empal, mengko ning dalan weruh batang kadal kuwi ae diuntal tak kandhani. Kados ngaten. Iya. Ning teng mriki mboten wonten murid sing kelakuane kados ngaten. Sing siji wae lho sing rada sengak. Apa? Teng mriki wonten empal tetep mangan kadal niku lho. Ayo kuwi jeneng wong lanang sing trutak kok. Ayo yen kowe ora rumangsa ya ora apa. aja nesu kira ora rumangsa. Oh, ngaten nggih. Nggih. Yen ora rumangsa ya aja krasa. Nggih, Guru. Ini Udayana lan kowe Made Tantra. Nggih. Kowe sakarone tak undang ning papan kene. Mergo aku wis rumangsa jumpuh. Yuswaku wis lumse wis tuwa. Iki kitab Tripitaka. Iki bakal ndak lintirake marang salah siji ing antaraning kowe bocah sakloron. Mula mengko ndi sing
ndak wenehi kitab Tripitaka iki aja seneng atine mengko dene sing ora ndak wenehi kitab Tripitaka yo aja nganti serik lan mesgul atine lho ya. Mboten. Kyai nih. Piye nggih kenalan? Ampun lali nggih. Janjine. Iya. Tripitaka pejan pareng kemah de tantra. Iya, aku eling lho. Caca. Ngene yo tak sayang. Wah. Oh, seger kok ora isin anak murid. Mboten kok kula sayang kok. Yo. Apa iku sampeyan? Kok penyae. Geng. Aku isin karo. Mboten usah isin. Mula Dayana Madhe Tantra. Kulo siaga tampanono kitab. Siap-siap nggih Madhe Tantra. Nggih, Nyai. Loh. Dari kitab Tripitaka iki kudu diwenehke si Madhe Tantra. Nai nyatane Tripitaka menika boten pejan parengke Madhe Tantra. Nanging pejan parengke Udayana. Iya, kowe iki kok sembrono tak wenehke Madhe Tantra ya. Alah yo niku coba pejan persani. Madhe Tantra. Nggih. Kitab Tripitaka lambok tampa to, Le? Mboten. Njur sapa senapa? Udayana. Udayana. Nggih. Bener sing napa kitab Tripitaka kowe? Leres bobo. Yen ngono ya bener. Yaine. Lho pejan iki wis tak ambung, tak sayang, tak ipo-ipo lah kok malah lali karo janjine niki pripun? Ayo kabeh iki wis dadi jatahe si Udayana. Nang waken riyen. Pejan iki pun janji pun sumpah. Wong janji niku tak ibaratno wong utang. Wong utang ora gelem nyaur, sone mati kejegur neraka. Ya tak lakonane malah penak kumpul PKPK. Yaine. Ajak. Udayana, Bobo kepayan. ini Iki. sawising kowe nampa kitab Tripitaka, ya. Inggih. Ing kono kudu saben dina mbok sinaoni wisining kitab Tripitaka. Kados ngaten. Mong wae sadurunge kowe nyinaoni kitab Tripitaka. Kowe golek sumur pitu kanggo silam jamas. Kanggo ngresiki reget sing dumunung ana ing jiwa ragamu, ya. Piwuling panjenengan badhe kula motaken. Yen kaya ngono kono iki ditindakake. Kepareng kula nindakaken pangan. Iya. Dayana Madhe Tantra. Yo sing gedhe panapuramu aja nganti ndadekake larane atimu. Jalaran kitab Tripitaka iki ndak wenehke kelawan Udayana. Mboten napa-napa. Ya, wis rening wis kabeh rampung. Aku tak ngasuh sawetara nyanyi. Nggih, monggo. Ora apa Leni. Boten. Kula niki anyel. Kowe kok ngedungi Jaka. Kula anyel batine kula lara, pejan bejani kula olahraga malam. Ben lejar ati kula 1, 2, 3. Lagi wae senam. Senam, jogging.
kitab boten kula, ning Udayana. Sabar. Jogol tengah. Aja lara ati. Ngene iki mau aku wis budidaya. Nanging kuwal saka panjangkaku aku ora bisa mikir. Saiki ngene, Ger. Ora usah cilik ati. Dalan siji butuh, golek dalan liyan. Marginipun kados pundi? Rene tak besi. Ngapa gedek-gedek? Ngosos kaya ula sawa. Rene alon-alon. Oh, ngaten. Ya. Rasane koyo Jayana. Pitugase Bobo Parwayana sadurunge aku nyinaoni kitab Tripikata aku siram jamas sumupit kabeh mau tak lakoni saikine kari nyinaoni kitab Tripitaka wiyo sing isining wida Tripitaka aran mami nemu pitutur kang luhur tumrap kita sesama marang sapa kang saduh Kakang Madratara Udayana. kok sampean cedak ning papan kene Ya ngapurane. Kalamun aku ganggu marang kowe anggonmu sinau kitab Tripitaka Jalaran, aku iki mau napa dawuh ngersaning Bapak Guru Parwayana, kalamun bengi iki kowe kon ngadep. kon ngadep ana ngersane Bapak Guru Parwayana Oh, wigat ini sampean ora ditutup perkara kuwi gak roh sing ngerti mligi kowe kok. kaya ngono Oh. sawetara titik Aku jalan pamit. Sing hati-hati. Wong bodoh mesti dari pangane wong pinter. Kitab ora usah tak goleki wis ning tanganku. Kakang Apa neh? pitugase Bapak Parwayana lamun to kitab Tripikata ora entuk was saka tanganku apurane ya Kakang Apik boko. Titeni kowe. Dayana. Kowe bakal kuwirangan. oleh Kang Suwan Bapak Guru Parwayana kula ingkang suwan Udayana tuh minta menapa menika? Kurang ajar kowe. Nyai ne. Kenalan. Kula isin kula wira, kula nyuwun mati mawon. Wong
tenang ta piye? Nggih, jare Apa enek seksine? wonten iki kok maju tantra. Kowe Wonten jelek-jelek, kula mlebet sedang lho kok kuwel-kuwelan. Iki jare kula piye? Rayune. kuwi tenan. Nggih. Kowe arti prawoso. Nggih. Wis kelakon kaduro. Kangge derek. Urung kelakon awakmu. Bengok-bengok. Pejan kok isih sabar mawon. Kula niki bojo lho nggih, bojo. Jeneng wong tumindak, sepisih durung kelakon mesti ana ping pindho. Lah niki kepasi pejan wonten di daleman. Yen pas tindakan kula dilimpe disolo dibreki wonten pripun kiyaine. Anjur aku kudu piye to iki? Murid kados Udayana, lakon kayu ki didukani dia kok ben kapok. Aku supaya ngamuk ya. Nggih. Ya, aku tak ngamuk. Monggo diamuk. Siap. Bojone gurune aku keloni. Ayo. Udayana. Nggih. Piye to? Ngamuk kaluse ngaten. Ngamuk niku nggih ngagem swara sing buanter sing sora, mripate mondol, tangane malang kerik. Nyerak. Ngamuk. Udayana. Ngono. Nek buanter. Loh, keparat aku tak ngamuk ya. Ya ini. Ono Tapi apa? jane iki ngamuk kok wonten. Lah iya jare aku kon ngamuk. Ngamuk kok Udayana. Kowe tak amuk aja nesu yo, Cung. Niku mboten ngamuk. Wis. Penjane kok mboten saged ngamuk. Lah kudune piye? Langkung prayogi murid kados Udayana dipolo, diajar, Bentuk diajar. mawon. Dipentungi. Nggih. Buan. Saku. Wes iki. Wes kelakon Udayana tak aja. Rene-rene, Cung. Malah ki mau maju ta ora yo. Ya ini. Udayana tak pentungi. Tak aja. Ben kapok ya iki. Penjar sing ngajar niku sinten? Udayana. Udayana. Iki pian polo, pian gebuk niku dadi Udayana nanging madhe tantra. Ah, Cobi pian pirsani. Raine do berempol gosong kabeh. bener. Made tantra. Sing tak gepuki mau kowe. Sing tak ajar kowe. Boten gedang goreng. Nggih kula. Dadi sing tak piloro mang kowe. Mang coba mang jejeg nggih kula. Ya bener. Aduh ya bangetan Gusti. Wis jane iki pripun? Pon. Mboten wonten gunanipun. Lho kon ngamuk ora iso kon molo kleru. Wis kula niki sepet nyawang Udayana mapan ana ing Padepokan Raden Sliman. Langkung prayogi Udayana ditundung minggat mawon. Ngono ya. Udah jemberi. Ya. Udayana. Coba rasa masuki. Iki. Wiwit kalungguhan iki. Sira ora kena tumandha ing Padepokan Wadas Liman. Kowe kudu ninggalake ing Wadas Liman. Udayana. Keng menapa panjenengan tega nundung kalian Pon mboten usah tangis. kula estu mboten tumindak. Kula tasih pengen ngenger wonten ing Radas Liman. Ya, kowe Udayana. Kon nundung lawan kowe. Ora teges aku gedeng keburu sengit lawan kowe ora. Yo mergo yen mengko kowe tansah tumandha ning Padepokan Wadas Liman. Mongko Wadas Liman dina iki lagi gatel. Kula kasku sadurunge kowe ninggalake Wadas Liman dimen mengko slamet nggonmu bakal lumaku aja nganti ana alangan sawiji apa sing tumempuk ana jiwa ragamu ya kowe bakal ndak wenehi rapal
lajeng rapalipun kados pundi sapa? Rapal iki gampang kok, Le. Ora angel. Dirungokke ya. Becik ketitik Allah ketara. Becik ketitik Allah ketara. Rapale mung kuwi, Le. Namung niku Ya, menawi mekaten. Kepareng kula ninggalaken pados liman bapak. sing ati-ati dak pangestoni muga-muga selamat arah banyu kalis minggu iki. Kados. Becik ketitik Allah ketara. Becik ketitik Allah ketara. Yen Udayana jajale Udayana. Nyaine. Enten apa pun, boten susah digetuni, boten susah ditangisi. Murid kurang ajar ngono minggat ya ben isih ana magetan ra. Ngene lho Nyi. Pripun? Lan kowe magetan. Nggih. Mergo murid sing setya tuhu iki ora liya Udayana. Saben aku arep adus iki sing godhoke banyu anget ya ora liya si Udayana. Yen aku pinuju pengen ngombe wedang iki sing gaweke ya si Udayana. Perkara niku panjenengan gelo. Iya. Terus prembeh-prembeh ajeng nangis. Kaya ngono. Guru Parwayana, Piye, Le? kula sagah dadi lirune Udayana. Iya. Mengkene Tenang. bapak guru arep pakpung. Pak. Kok kaya bayi ae lek, Cok. Mengko kula godhoke banyu. Oh, yen aku arep adus, Kula godhoke banyu. kowe saguh godhoke banyu. Nggih. Banyu bula-bula kula gebyurke jenengan. Iya, Cok. Banyu umum kok arep mbok gebyur ning aku iki mbok padake aku ki titik. Nggih dicampur kalih banyu adem. Nggih. Siram panjenengan kowe kopi nggih kula sing gawe. Matur nuwun. Majetan lan sira nyi kenarah Nggih. iki kok kundangku rumangsa salis. Ngelah. Adat rupiane iki yen ngene iki aku kepengin ngombe banyu degan kena kae lho iki. Degan duduh degan kelapa ijo. Iya. Alah nggih nggih. Kula pundhuke. Melke penjara rantos nggih. Mas Tatra tak gaweke ujian ya. Oke, kula tak meteki guru. Kene ijeti aku ya le mati katra. Tanganmu. Kowe iki mijeti apa arep nekak aku? Lali kula. Mijeti lah ya sing penak ngono Ya lah. ini. Nah niki. Duduh degan kelapa ijo. Niku kekareman panjenengan guru. Iki judo degan apa ijo Nggih. ya? Nggih boten kebek wong klapane cilik wau. Lho, Seger kok. gandane kok kaya ngene to iki? Kula sukani gendhis wau, ben manis. Kok rodana ambune sengak-sengak iki ya. Ah boten. Made tantra. Nggih, Coba cipono. boten Delok. kagem panjenengan kersanipun gelis. Nih, Pripun? coba to cipono dhisik rakitan sithik. Mboten kagem penjan mawon kersanipun cepet. Dadi iki kanggo aku mligi aku bendang cepet ya iki. Nggih, Nggih. cepet ilang awake. Ngono. Nggih. Ya. Coba tak ombeni ya ni. Nggih. Oh! Rasakno. Nyai Gerara, Apa? ning ngono banyu degan iki mau bareng tak ombe. Dadaku krasa
pating ramyas yen ngono cetha menawa batu tekan iki mau wenehi daru beksi ya. Ya, pancen ora tak selaki. Duduh degan klapa ijo iki mau tak carupi obati kos. Mergo aku wis bosen dadi bojomu. Kowe wis tuwa, wis ora iso apa-apa. Wis ora bisa nyeneng-nyeneng ya. Ora kira bapak pisan. Yen tumindakan pakatimu ora cukup parang rupamu. Gini, Rupamu ayu ning jebul kegedoanmu pindah ning iblis kacilanan. iblis nek ora urus. Sing mama mripate ki ya kowe. Kowe wis tuwek, umurmu iki wis 90. Lho kok isih seneng duwe bojo aku sing isih enom. Saben bengi aku pengen ngokeloni, isine momo isih ngerani blokot kadani. Ya. Pancen kabeh iki mau sing luput iki dudu kowe. Sing kebuangeten ki ya barang siji. Aduh, tak dusi, tak sabuni. Loh, bareng arep digawean kok. Ajur, tak iboi ben ajur. Bosen aku, anyel tenan. Ya iki. Apa? Apel apa kowe? Yen ngono kowe wong wadon tindaning wong wadon sing manggon ana ing warung pelajar. Menungso kaya dene kowe. Iki yen isih urip ana ing jagat. Munjang jejemberi gawe wiso. Yen ngono kowe Wong kaya Ngono wae polam sewengi utuh. ora apa-apa. Tenane kabeh ya wis ngerti kebedoan ning atimu. Saiki larang Apa? kowe ngalap marang pati kunjur pamrih apa kowe? Mergo aku pengen duwe bojo sing luwih enom, sing luwih bagus, sing luwih jos. Apa wis ana priya sing mbok sampun, pengen ngerti? sapa? Iki apa? Bocah. Ya. Cacak. Tenane aku kabeh iki wis ngerti. Nanging nyai kenaran. Rungokno kang dadi upataku. Lah apa? Senajan kowe mengko dadi warondo. Ora bakal kowe dadi bojone Maditatra. Kowe rondo tetep dadi warondo selawase. Semoga kowe Maditatra. Kenapa? Kowe ngalap patiku mergo kowe kepengin ngepek bojoku. Ada Enak. dia. Mula upataku rungokno. Ing isuke ora bakal bisa klakon kowe ngepek bojo kenaran. Nanging patimu karo wong wadon sing mbok tresnani. Omonganmu ora mati, mergo iku omongan ape buang kok. Bener, Ger. Ora apa-apa kowe ora percaya. Wis ndang mati. Suwen. Tak tekan di sana. Senajan aku mengko lakon mati nanging jasadku aku moh dikubur ana ing petapan Raja Sliman. Mergo Raja Sliman papan kang suci wis mbok gawe legit. Kubur nang wong. Mula ing mengkone kalamun to aku mati iki sukmaku bakal piknik
iki ah nyawa dek piknik iku. Wah, kowe mati lah karek sing nggawa. Ame digone kuburan wong lak karek sing gotong. Kape piknik barang. Nanging eling den eling marang sapa wae wong lanang karo wong wadon yen durung dadi bojone kok tumindak selingkuh ana ing gunung kawi ing mengkone bakal cendak umure. Ya, dah omongane. Guru, Ndang mati, ndang mati. wis mati. Wis apa durung? Wis Agak. wis Mati ya kok ngono. Ya, ya. Lah wong mati kok demek getuk. Sekarang tenan. Ame mati ninggal barang sing enak kowe. Mon, rasa digagas Dai. Kang Baku ngoyak bae pitaka. Ya, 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 ya. tak laku kumapan ana ing Karang Pradesan. Ing ujub aku mung kepengin ketemu lawan Sorapati. Papan panggonane Sorapati wis katon. Muga aku age-age ketemu lan Sorapati saya-saya. Aku ra sama kae suarane Sorapati. Rumangsa adem lan tentrem. Sakwise aku kaprungu suarane Sorapati. Menungso sing bisa gawe panglipure sajroning ati. Kledang-kledang. Dheweke uga kepengin ketemu kelawan aku. Alis gunung rencana ayam tentrem
wong sajroning batin anggon kumapan ana ing Karang Pratisan kok sugata tetembungan kang manis manggoro Kang Mas Darmawangsa. soropan Wangin kula ngantos jumateng panjenengan Kang Mas. Tinimbang rumangsa nglangut. Kula menika ngronce tetembangan kanthi lumantaraning tetembangan kagem nyogata panjenengan Kang Mas. matur nuwun banget Soropat. Nanging Kang Mas sareng kula pidhangetaken kok benten kalian padatan Kang Mas Darmawangsa. Beda Iji njur kepiye anggonmu nyawang kapara beda lan aku Soropat. bentenipun polatan panjenengan katon sutrut semune panjenengan menika nembe kemawon nandhang sedhi Kang Mas. Janjipun wonten menapa mongko menawi panjenengan menika nyata tresna dumateng kula monggo dipun wedharaken wonten wewadhi menapa ingkang kasimpen wonten saklebetipun mangga. Sapandurat prasasat aku ora bisa kumecap yen to aku bloko kelawan kuwe Soropat. Nanging yen tak pikir suwe saya suwe lelakon iki bakal tinarbuka. Lelampahan menurutku Kang Mas. Cobi panjenengan enggal bloko kalian kula. Panjenengan nate ngentikan bilih sekedap malih panjenengan kalian kula badhe enggal kedaupan. Jalaran sampun sawetawis panjenengan sesambutan tresna kalian kula, panjenengan badhe enggal nglamar dumateng kula. Soropat Injih Kang Mas. sawang perang adat pendak setahun sepisan medang lan worawari nganti dina iki durung ana kerampungane akeh perangane kawula sing ora ngerti bongkot pucuking perkara kapara dadi korban pangandikane Rama perang adat bisa kasirep yen to dianakake bebesanan cethane Soropati. Injih Kang Mas. Aku kautus dening Rama kang supaya dedaupan kelawan Mahadewi putri saka Worawari. Soropati, kowe rasa dadak kuwatir mergo wanita sing dadi pepujaning atiku, sing dadi telenging atiku. Mung kowe Soropati, aku ora kepengin yen to aku dedaupan kelawan Mahadewi. Mergo aku kautus dening Rama. Aku kapidahin panguwasa Pak. Mas Darmawangsa. Wonten perkawis tresna. Wonten mriki jalaranipun panjenengan pinangka sapedhamenipun negari Medang lan Worawari Kang Mas. Mungkin kagem tremaken praja Medang panjenengan kedah dhaup kaliyan putri Worawari. Cedhak ngaten panjenengan medhotaken tresna kaliyan kula Kang Mas Darmawangsa. Ora Soropati. Aku ora kepengin kelangan kelawan kowe. Panjenengan boten kepengin kelangan kula. Ing kasunyatan panjenengan badhe dhaup kaliyan wanita sanes Kang Mas Darmawangsa. Yen to pancen kowe kepengin dina iki aku kudu ninggal ana ing Medang. Bakal tak lakoni. Kang Baku, aku mung bisa sandingan lan kowe Soropati. Panjenengan kepengin sesandingan kaliyan kula.
kuwi gembleng tekating atiku wong ayu. Nek panjenengan kepengin sesarengan kalian kula. Lajeng panjenengan majahi dawuhipun ingkang Rama. Teges panjenengan menika anak ingkang durhaka. Mani kalian yang sepuh panjenengan. Banjur aku kudu kepiye Sorapati? Mongko dina iki aku nemoni lelakon sing gawe ribeting pikirku. Aku kudu kepiye Sorapati? Kula boten kepengin majahaken dhateng panjenengan Mas Darmawangsa. Kula ki tresna kalian panjenengan lair tandhasipun. Sesandingo kelawan aku wong ayu. Mas, tadi tresna boten kedandar dene Mas Darmawangsa. Nanging pancen sedaya menika kagem nyelipeh peperangan ingkang ageng. Panjenengan kedah ngaturaken dharma bukti panjenengan kalian tiyang sepuh panjenengan. Nanging panjenengan kedah jawab kalian putri Wurawati. Mila badhe kula ikhlasaken ya Mas. Kula paringi mawon panjenengan jawab. Kowe ikhlas. Kowe lilo lan legowo. Yen to aku dedaupan kelawan mati. Yang ati kula sakit Mas. Nanging sedaya menika badhe kula ikhlasaken. Kula boten kepengin panjenengan jejeripun anak badhe durhaka kalian tiyang Cukup. Cukup Sorapati. Yen kaya ngono aku bisa ndudut garise paukon. Anggonmu tresna kelawan aku kuwi ora tulus. Anggonmu tresna kelawan aku kuwi tiba ing pangucap. Ora kanthi linambaran ati kang suci. Tekaku kepengin ketemu kelawan kuwi ing ujug. Aku mau kepengin njaluk tetimbanganmu. Nanging ora nyono babar pisan. Sorapati. Jebul kowe ora bedane kelawan Kanjeng Rama. Bisane mung meksa kelawan batinku. Supaya aku dedaupan kelawan Madi. Ora dadi ngopo Sorapati. Senajan to loro sing tak sangka bakal tak lakoni Sorapati. Mas kula boten kepengin kicaran panjenengan. Napa panjenengan sumpah dateng sumpah panjenengan kalian kula Kakang. Lho kok malah ning kene kowe? Pamit karo wong tuwa arep ngumbahi. Dinteni sedina ora ana bali kok malah tetangi saning pinggir sendang. Ana apa jane? Bejono kula kemawon purba. Rumangsamu bapakmu wis sedan apa piye? Kok malah njaluk dipateni? Boten kiat lampah sedaya pancobanipun gesang kula. Tenane ana apa to, Nger? Nggih, kok nganti sambatmu kaya ngono? Kula kapendhen kemawon kapedutan tresna kalian Kang Mas Darmawangsa. Piye? Kula kapedutan tresna kalian Kang Mas Darmawangsa. Sebab Kang Mas Darmawangsa sakmenika badhe dipun dhaupaken kalian putri saking Wurawati. Kagem nyebar peperangan agung. Ketu
wiwit mbiyen bapa rak wis kandha. Kira-kira nggonmu sesambungan Trisna lan Pangeran Darmawangsa. Iki tenan apa ora? Merga kowe anake wong ora duwe, kowe anake wong aceplek. Pangeran Darmawangsa putrane pangarsa ana negara Gedang. Lah ra apa to? Tundune gawe gelamu. Sik to. Nek kowe mati mengko bapa sing kelangan. Saiki bapa tak takon. Dauping Pangeran Darmawangsa karo Putri Mahadewi. Iki sarana kanggo nyirep perang adat. Yen kaya ngono tegese tresnane Pangeran Darmawangsa lan Mahadewi iki kapeksa, Nduk. Ora tresna lair tandus ing batin. Ya muga wae Jawata iki njangkung nggonmu sesambungan tresna lan Pangeran Darmawangsa. Ora ketang kebak pacoban. Wong tuwa percaya kowe bakal bisa manunggal meneh nyawijining tresna lan Pangeran Darmawangsa. Ana cara waton kowe gelem. Badhe kula lampahi menapa kemawon adinipun. Iki saudarane nista nanging utama. Nista nanging utama. Maksud menapa, Bu? Nalika sesuk ana dedaupan ing Worawari, kowe leledanga nganti mbarang kentrung supaya ditanggap karo wong Worawari. Darah Nanging ya aja dandan kaya ngene. tasih kula ki dandan pripun, Bapak? Syukur bage kowe gelem dandan kaya dening bocah lanang. Aja nganggo jenengmu Sarapatmi, nanging nganggo jeneng Jakaloka. Wong barang kentrung ki kepiye? Nek kula piyambakan lak mboten saged wong kula niku dereng ngertos ngentrong pripun. Nah, carane mampira ning omahe lek-lekmu. Ampir. Alekmu Sendor Sariman Rogem iki kulino barang kentrung. Oh, nggih, Bapak nggih. Mengko jaen bareng kentrung ana Worawari. Lek Sariman, lek Sendor, lek Rogem.